Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan ketur panjenenganipun Bapak Ali ingkang sampun keparing hanampi putra pinanganten kakung pungkasi ngatur sampun dipun paringi berkah donga. Badhe donga titi wancinipun tamu undangan Gerahapi Pasugata ingkang mriku kadang pendarat, kadang pramuladi, kadang karang taruna. Titi wancinipun jengandika atur pasugata wujudipun dedaharan saha unjukan ingkang sampun kasawekaken mekaten. Inggih kira-kira sedereken lumampah ngadicara wonten ing kalenggan punika ananging ingkang putra Arsa gantos busana sawetawis kirang langkung sedasa menit mawon. Ingkang menika keluarga saking Kediri, keluarga besan, penderek temanten mangke sasampunipun Gerahapi dedaharan hamba bilih temanten purna gantos busana sedaya keluarga kasuwun foto rumiyin saderengipun kondur mekaten. Nggih ngira-kira ndherekaken adicara ingkang sacaripun ingkang winastan kiraping kanalindran keparingi sedya ingkang putra Arsa gantos busana sawetawis sing ngarsake sasana palenggan pinapak sang suba manggala arsa tumuju wonten madyaning sasana pandi busana saperlung ngrucat dosananing kanalindran santun busaraning kasatriyan tataning kirap sinanggit ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani kados sampun sawiga ing diri samekta ing gati para paraga ingkang badhe njengkaraken ingkang putra temanten kekalih ingkang mriku ingkang katelasang suba manggala ya sang manggala suba kepareng sawiga ing diri samekta ing gati ngirit para kadang wandana mewah para kadang sentana jengkar saking sasana palarman manci sasana pariyan keparing sedya bedhol sang pindha nalendra jengkaring sang suba manggala lamun ta kawistara piyai ngarsa tangkep ing wori pun lir ombake samudra was oh, what?
Loh punika to praptaning Sang Sumba Manggala ingkang sampun keparing jengkar sakti sasana palarman tumbuh Jawa Temadyan sasana paringan keparingi sedya Arsa medal Sang Pindha Nalindra kadhereken tumbuh Jawa Temadyan sasana panti busana satren kocot busana kanalindra satun busana kasatriyan Erep sirup sidemper manepkan ana sabawani walang alisik kegodhongan datar ana kang sami upah sampirana datar sami lumampah kang kabiyarsa hanamu ungling gongso ingin keparing hamba berketawang Sri Nalindra Sang Kalindra gung binatara arsa jengkar hanget haton binayang bayang sirna kamanungsane lir dewaning kabagyan arsa nganglang bawana nganglangi ning langen ramyang kadongton kenyari handuk meng sasi tondo wis kasipatan wahyu ning jodo cakni sinten to ing arsa sung tuladha ingkang minangka pramuganing lampah busana lir panewu mantri mataya ngrantaya ngadi angganing Senopati loh punika to warnanira Sang Sumba Manggala ya Sang Manggala Sumba dasara pideksa sarwa sembodo maksi muda tumaruna wimbo hambek susila Anuraga lebdo ing reh wileting beksa lampah ngrantaya nut ararasing wirama anggo kendel tindak ira sak pecak manggo sak pecak tumule tansah kadriya marang tembene kang kuwi suda menawa kasandunging rata kabentuh sing waktu Sinek kang Teo Jinarita sinten to ing madya mangun karsa kang busana liraja kabiwada lah punika tenging dados mustikaning karya memari ing kandha jatine kang rinenggo ning kisah temanten kekalih lah punika to temanten kekalih nyulumaksana tansah kekanten asta keket raket renggang gula kumupir undiri ingkang kepareng tuturi handayani dalah Rama dalasan ibunipun temanten angiring kanan kiri tumuju wonten Madyari sasana panti busana saperlu ngrucat busarari kanalindrat santun busarari kasatriyan